Mencintai bojone wong ki sidone piye? Sida lanjut apa sida kukut? Kukut tok, Mbak. Sentek dadah entek omah malah konangan bojone. Untung aku ora dikepluk ngene. Lek sampean kuwi elek terus sampean kuwi melarat, Ya wis suwe mlarat. terus aku gelem dadi pacarmu. Berarti tandane aku kuwi gelem nampa awakmu apa nane. Iya, matur nuwun iso nampa aku apa eneke. Ngono aku sing mbolok-olokne ora gelem berjuang. Lah rumah samu ngadepi raimu sing elek kuwi apa duduk berjuang? Halo, assalamualaikum ya. Halo. Waalaikumsalam. Ngapa, Ma? Ya, cawete mama jebol kabeh. Lah kok iso? Lah sing satune kan yo isih tok. Iya, satu nembo nyandi ketoke digondol tikus. Weleh. Tikus yo kolu. Padahal lambune breng-brengan lho ya. Isih kolu tikus. Ya tumbasno to ya sing baru ya. Mosok 5 tahun ra tau ganti lo, cawet loro cuci kering pake. Iya, sabar. Iki lagi tak goleke duit. Sing sabar sik. Alah, panggakon sabar-sabar piye to ya? Sampeyan iki mesti ngono kuwi lho. Lah kon piye meneh? Iki aku ya wis usaha lho. Biyen piye ya janjimu nyanggone bapakku nalika nglamar jarimu ape mbahagiakno aku. Lah iki cawet-cawet tel ora kelar tuku. Lah wong aku sempak kursi siji nggih wingi lali ra dintas kudanan ngono kok. Alah ya sampai kapan to ya koyo ngene terus. Iya, sesuk tak tukokne. Sing sabar sik. Sampeyan ki karepe penake tok lho. Wong bapakku mbiyen lho gedhekne aku lho direwangi utang-utang ya. Saiki sampeyan karepe penake tok ora iso mbahagiakne ki piye jawamu? Iya, aku ngerti. Sing sabar sik. Alah yo wis lah, karepmu lah. Wis dilakoni sik. Ya. Iya, tak lakoni sak kuat-kuatku pokoke. Suami tiada guna.